lagi guys. Sik guys ngene guys. Walik guys. Iki lho guys iwake guys. Iki lo guys meru guys. Iki lo guys nggawa iki guys. Nah, kan gimana? Bentuk, guys. Tok kene, guys. Kene lo guys eh. Kene lo. Ki otingan wae. Ya dapat eh. Neh neh kuwi neh. Iki bro dek, iki lo. Juru dek, terus bengko. Piye ngerti gue dek, ngerti gue dek, jangan nih kok. Iya apa tuh? Iki lo. Oh jadi cekel kok. Ini luka. Terus kau sengko. Kilo baik iki ojo iki bengko. Kilo. Dapat. Dede lo kak. Iya aku dapat. Dapat guys. Dapat guys. Dapat guys. Telus kaos sih. Dapat nih. Luka aku sakit. Gua ngerem kurang. Ini ngono. Oke guys. Guys ini guys. Walik guys. Ini lo guys iwake guys. Iki lo guys meru guys. Aduh. Ayo. Bentuk guys.
Duh angin yo. Weh, dapat ke? Telas, aku kena kuih. Wes. Kene. Iki lho, ngene kok kowe iki. Kerok, guys. Nek entuk kene wae entuk kene. Guys, dapat, guys. Dapat, guys. Telas guys. Dapat guys. Jo. Oke guys, mancing guys. Kene guys. Ah, kita satu ae. Wes. Apa nondi? Mampir. Balik, mampir arayo. Tanggonem kampung lor. Tanggonem tak kampung lor rek. Sing ngecok kali lo. Lana enggak kampung lor, kampung mecet lor. Apa? Ayo, wes.